Semoga wonten ikan salindri Mayangkara campur sari. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyapa sampean gawe sandal? Ngolean rene sing gawe sandal lho gawe sandal. Yo kayak aku piye saiki kok kon opo neh? Aku bengi iki wis gawe aku deg-degan iki. Lah nyapa? Lah aku yo urung tahu aku penonton nyampe semene akeh. Aku yo gumun bengi iki. Oh iya biasane kan wong loro wong telu ngono kuwi aku. Sing sitok picek. Yo ora. Ning sing tak gumune iki ning kene aku yo enek gumune Mbak Niken. Kenapa Mas Ilo? Penonton ki sing nonton setiap Mayangkara tampil sing nanggap yo apa sing nonton ki yo akeh. Sing seneng yo akeh. Sing guyu yo akeh. Terus sing nanggap arang-arang. Sopo muni larang mong? Sapa muni larang? Orang tau nanggap larang iki lho murah ya kan ya. Murah iso dicicil Dicicil jare larang omong ngono. Dicicil kena lho Mbak Bu. Dicicil omong ngono sedina ping 3. Sedina ping 3 isu awan bengi pelunasan kuwi ping 3. Heeh ya. Ngomong larang. Mbak Niken. Iya. Mengucapkan terima kasih. Terima kasih kepada warga sik. Duren Sewu. Duren Sewu. Dusun Klagen. Desa Duren Sewu. Acara malam hari ini dalam syukuran sumber. Syukuran sumber dan anniversary Telaga Sewu yang ke-19 tahun. Semoga buat warga Desa Duren Sewu dan sekitarnya pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lekak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi kagem anniversary Telaga Sewu yang ke-19. Apa Telaga Sewu itu apa? Itu salah satu wisata juga nggih Bapak. Ugi kolam renang, ugi pengairan buat warga daerah sini itu Telaga Sewu. Itu ya, yang ini ya, yang sebelah situ itu. Situ lah itu ada kolam renang. Nanti kalau kamu mau renang. Oh, tadi ditutup ya Pak? Buka setiap hari 24 Ayo, jam. Ayo, celulup ning kono apa piye yo? Enggak mau. Enggak mau. Sesuk ae. Oh ya, Caca sesuk aja mulih. Rasa mulih. Heeh, sesuk celulup sik ning kono. Ora Ding, Epan tetep mulih wong arep metu bakul tahu kok. Paling Epani saiki lagi nganu kuwi. Ketoke wong wis Polres. Tahu kuwi. Oke Mbak Niken. Iya Mas Ilo. Malam hari ini kita ngasih hiburan Suko Parisuko diaturi lelipur. Nika jenengan sampun katuran setunggal tembang. Monggo diaturke napa melih. Loh, ini yang apa? Yang manggil kita itu ada Pak Lurah. Pak Lurah. Ada Bu Lurah. Bu Is. Ingkang pundi Pak Camat. Pak Camat ugi rawuh. Nggih, Pak Pandan Ramir. Terus Pak Kades. Mong Pak Kades wis iki kan. Lali ya. Pak Kades berarti sebut. Masa? Iya. Aku lo nyebut Pak Lurah, itu Pak Kades. Kuwi ora ya padha. Beda ngawur. Lurah karo Kades iki. Beda lho Silo. Ken. Kades iki KADES.
Lek lurah LURAH. Oh iya. Kamu Aku mangkat rada pinter teko kene awar kowe dadi kok kan. Lah yo. Lurah ki beda ya. Pak Lurah sing ndi ngerti ra? Pak Lurah nyepelekne no. Pak Lurah mosok rung roh. Lah kan tekomu keri mau tekoku dhisik dhewe ya mesti dhisik ngerti aku. Lah Pak Lurah rak niki to. Lah, Endi? ya engko Tanganmu lho. ben sak mandeke tanganku to. Iki cek golek iki. Tanganmu mandeke ning ndi? Wah, sinyale rung temu. Ndi? Urung temu. Engkang pundi Pak Lurah? Wis ra ngerti. Ora temu. Ndi kan? Oh, Pak Lurah. Di Kayo. kae iki menyakok sepene kae kok. Lah timbangane ngene. Oh, berarti di Kayo. oh iya, matur nuwun ya Nduk ya. Kowe ngajar aku pokok. Pak Lurah iki lho. Sing damel kopiah hitam, Nggih. brengose koyo Pak Ladusing. Oh lah lah. Ya ta? Koyo Pak Terus Ladusing. sing gawe batik kae. Nggih. Ya ta? Nggih. Terus mari ngono gawe pantopel kae. Pak Lurah. Sing tangane nggo celi apa? Alah alah. Anu apa? Tangane nggo celi tangan. Mas aku iki. Geti wong tak kira ki. Nah, sakmenika Bapak Lurah. Nggih. Nggih. Bu Is niki Bu Is. Sampeyan ngerti Pak Lurah karo Bu Is duwe restoran jenenge Warung Bu Is. Pak, enak rasane. Rasane di situ tuh spesialnya ayam goreng sama bebek goreng. Wis sampean ra ngerti cacah mau salahnya teko telat mau Oh, jadi ndek mau mama di- ning Bu, kono ya Bu ya. nek ngoten kula dibungkus mawon nggih Bu, kula tebih Bu. Apa? Weh jan enak warunge gede nggone. Warung gadah warung. Nggih, Bu Is. Ya, sesuk cacah jak bukan mampir ya. itu judulnya aja warung Bu Is. Oh. Tapi dalamnya itu seperti restoran bintang 5. Oh. Dan harganya terjangkau, rasanya iya. rasanya Mas. Itu jane ngopo to kok? Aku ki saking gumunku ki lho Ben. Mungkin dari Pak Lurah atau Bu Is ada permintaan lagu? Oh, ada. Apa? Tadi alah Alah, napa to? alah, Dereng boten. napa-napa barang kok ya. Wah. Alah. Permintaannya itu anaknya Pak Lurah sama Bu Is. Sak menika putranipun. Oh, berarti wong loro mbiyen gentenan metenge sing 5 sasi Pak Lurah, 5 sasi Bu Is. 10 sasi lho Piye berarti. to, lha rimo anake wong loro. Lha iki berarti gentenan Pak Lurah meteng 5 sasi, Bu Is 5 sasi. Piye kan? Angel. Lah duwe anak berarti bojomu gentenan yo an, meteng mbek awakmu. Heeh. Kok yo ora. Iya. Wah, mbok lho malah takon ning aku wong kene rong duwe bojo, rong duwe anak kok takon Ya, aku. ini ada permintaan apa? Permintaan dari Pak Lurah sama Bu Is. Gorene tak Ada. macane. No. Iya Tak to. wacane. Iya diwaca. Bokong semong. Ya. Sinarengan. Pokong semok tangger awakmu Oh semok. iya mesti kok iya. Angger jaluk lagu mesti ning tanggapan ning ndi ya mesti Mbak Niken bokong semok Mbak Niken. Aku jane wis males ya nyanyi kuwi. Kita ora waleh ya anakku nyanyi kuwi. Ndek ingin anane bokong semok ya ta. Ndek ingin bokong semok ya ta. Yo. Saya kan bokong semok. Anggite apa aku ra iso nyanyi lagu liyane ya? Yo lah Pak. Anggite apa aku gak iso lagu liyane? Wong Lah, aku apa? ya iso jineman, iso langgam, iso sembarang kalir. Kan mek trimo bokong semok tok dikira netizen aku. Kok sing malah posene aku kuwi. Kudune iki yo sampean iki ngomong kepara. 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 Aduh kepara. Kepara. Kepala. Kepacul kepada masyarakat diomong nak iso sembarang dengah. Lah iki apa nih sing terakhir? Sinarengan. Lestari. Lestari sabar. 5 to? 5. Permintaane sik cekok sik. 1, 2, 2,5 iki sian, Bu. Radil ngono kuwi. Hei. Kudune lagune 5 ya 500. Kowe njaluk pi Sampeyan ya ngono, Bu. Ya lagu 5 250. Oh, kudune Lah, ngono to. boten Bu. Kula iki guyon lho, pun to. Pun Lah, jenengan ampun, paring Bu. ayam goreng kula pun seneng kok. Lah kok ayo kita kasih bokong semua. Oke. Kita bilang bersama ada Mon aku lek dikeploki ra sida. piye. He. Bocah ngele he.
Kowe iki dikeploki mergo ndekne seneng karo awakmu. Akhirnya aku kan mulai. Kon mulai keplok-keplok iki seneng kok kon mulai. Ayo kita coba kasih bokong Ya, semoknya. kasih bokong semok. Semoga kita goyang-goyang ada bokong semok. Pak Lurah. Aduh. Pak Lurah ketoknya ngawah iki ya. Bokong semok. Bokong ini kan semok rambut disanggul. Sanggul yang nganggo toto. Aku seneng angger caca angger wayah terakhiran mesti cowopet nih ngene. Itu namanya Apa itu namanya? Namanya enggak. Apa itu? Namanya Variasi apa? versi apa ini? Variasi versi apa itu? Variasi lali. Oh alah, ya angel iki ditiru iki variasi. Iyalah, Aku yo kaya caca ini angger rebar tak cowopet nih ngene iki. Soalnya itu hanya ada di Mayangkara. Oh gitu, memang Iya. spesialnya Mayangkara ini. Spesialnya Mayangkara ini grupnya Pekok-pekok. tidak. Apa? PT Lali-Lali. Oh, lali-lali ya. Iya, PT Nontet-Nontet sama PT Lali-Lali. Iki lho ketuane. Ini sudah dikasih permintaan dari Pak Lurah nggih Mbak Iken nggih. Iya. Ada bokong semok. Ya. Putra yo bokong semoknya aku ya seneng kan angger sing ala bokong Apa alah bokongi? ngomong apa ya to? Bokong semak. Bokong Bokong semak. Aku seneng sing kuwi. Ini gimana Mbak Iken? Gimana? Kita kalau duet bagaimana? Aduh, aku tuh kayak kurang-kurang gimana gitu loh, Kak. Ya apa to? Nggak mood nyanyi sih. Yo tak kancani aku duet. Mau Piye aku kok kenapa le ngene iki? ngendang aja, ngendang. Apa iso? Iso, ayo ngendang. Ayo Sat, minggir Sat. Ngendang wae kowe. Iki wae nggih banyolan apa nek tusuk malah dadi. Ayo ngendang wae kok. Iki kita Ayo. MC iki. Iya, MC iki MC. Ayo Sat. Asat MC. Ayo Sat. Sat. Iki aku ngendang ya. Ayo, Sat. MC genten. Sat, dibayar tenan ora? Heeh. Oh, coba kuku. Sithike lho Sat. Sakung Borolenggo. Nah, kuwi lho Sat. Kayak MC ngono kan. Sakung Borolenggo bersama. MC apa kumu jane? MC. Kita sambut. Ya, baik. Selamat malam kepada para hadirin semuanya. Kita Mengucapkan- di sini masih bersama. Iki ngendang ya, Sil. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Ha-ha. Sama Nekone ya. Sama Nekone. Oh, aku ikone. Oh, Ya. Oke ya. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Ra. Hati-hati kepada para hadirin Rin. yang duduk di tengah lapangan. Ngan. Awas ada ulo, luwuk. Bu. Gak boleh. Jenenge kowe Gak oleh. bebas ngawur. Ojo saru. Ojo. Jenenge kowe bebas. Wong-wong guyu ra mergo kowe lucu.
mergo banyolanmu kobong. Dong ora. Iki rasa banyol San. Rasa banyol, rasa banyol. Dhewe nyanyi. Nyanyi. Heeh. Nyanyi apa? Duit. Anu. Apa jenenge? Wis kadang. Ya, Dewa Tresna. Nyanyi. Mah nadane sik, nadane. Wis kadangan kula ngenteni tekan labah tresno nanging kaloro lara ati iki anu San pengendange dina iki rada piye ngono ya randang-ndang candhak mbok yo ndang dikendangi ngono apa piye ora Lah ya. Lah yo. yo dikendangi piye ngono jaipongan ngono Alah. arep piye lah kamu tong udah Gak aku karo sing urgen iki gak perlu aku kok. Ki apik lho iki kok. Tenan sumpah apik iki kok. Ayo. telung tak delantang wis kadangan golangan tindikan labah terasa nanging keluara Enggak sama sekali. Iya, kan aku melok pisan. Sapa ngomong rene? Ning kono. Iki aku sik ning kene ayo. Ya Allah, bayaran 75 kok angele koyo ngene. Oh 75 bayaranmu. Arep 75 ndek. Perjanjiane kaya 75 ndok aku. Oh 75. Nah, Ya wis. 75. Lah ya berarti kok tak tenani 75 ya. Iya. Ojo. Remuk kancane. Kowe iki ngakon aku ngendang iki to, Ken. Bebasan aku rasa pokok ning kene nganggo cangkeme kene kok nganggo ngadak ngundang nyapa? Nganggo cangkeme iso aku. Nggih cangkem iso. Kenek. Iki rasa njajal ning kono. Nyepelekne aku iki aku rasa nganggo kuwi to nganggo iso kenek. Tok tak tong dulu tok tak ton. Tong tak tong dung tong tak. Gur enek mulai Iso ya? barang. Malah iso. Jajal mau sing nganu mau. Oke. Wis. Mana janji Tung tak tok tak tok tak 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 tak. Tung tok tak tok dulu tok tak tok gung tok tak. Dek tok tak tok gur tok tak tok tak tok tung tak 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 gur. Tak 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 gur tok tak tok tak tok tung wis tok. Tok tak gur. Biasane nih kan rada-rada cepet ya Cah ya. Mong sawiji sing tansah kami. Kudu sabar lan pratenang ngenteni. Yen mangkono. Lagi ki MC yo nesu. Rene. Mutungan. Maafkan ya bapak-bapak, ibu-ibu. MC-nya malam hari ini tidak bisa sabar ibu. Karena dia mengalami gejala diabetes. Makanya darahnya tinggi sekali. Gulanya dhuwur. Sering pusing. Amin. Maafkan
deraru ora deraru. Lah iya mo. Sikilku mau idai lho. Ngomong. Ora krasa lha ning kene Pak iki lho, panggunge yo ngene-ngene lho. Ngene. Iki kan nungguin ya. Tasang ngono. Iki aku duet sing kaya nyanyi lah apik. Aku tau nyanyi karo awakmu ning TikTok ora enek sing sesek cocok setuju mboten? Oh, setuju. Lah sing kene setuju, lah sing kono. Setuju mboten? Setuju ki bal aku kabeh are. Kono. Setuju mboten Pak Bu? Ana setahun barang enek kowe. Setuju. Sing pupusnya langsung Mas. Rale. Apa? Lagune apa? Pupusnya langsung kali. Pupusnya langsung ngajak piye we rasat kudel kan? Wah, temane dhewe iki. Ben. Ya sampe randang-dang. Yo randang kok ngerape mengen langsung kok yo ngene kok. Yo gentenan. Sing apik yo. Ya. Yo. Tapi, Monggo, ya, ayo tapi aku tidak mau kalah di versi biasa. Kita versi ojing-ojing. Wih, enak iki. Mbuh. Lho, enak no. Monggo, Mayangkara campur sari. Versi DJ. Oh, DJ. Terus mari ngono dikendangi Jaipong. Oh, versi ojing. Iya. Kita campur sari manut karo kowe kabeh ya Ken ya. Ya, kudu ngono. Iya. Wes manut. Cingocang. Piye to kok Kayak udang baji. Semoga katuran boten pupus langsung. Mayangkara campur sari. Niken Salitri. Yo. Isyarat cacah. Wah, Oh, MC Ceporo. Oke, kita goyang bersama ada Mayangkara campur sari. Buat pasukan Oji Maria, kita goyang sih. Keneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya pasuran bergoyang dari mana toh? Dari Blitar. Oh Blitar. Iya. Oh Mbak Yosi Blitar. Aslinya Blitar, tapi sekarang domisili di Boyolali. Boyolali. Sudah diundang ke Indonesia. Terima kasih Mbak Yosi. Mbak Yosi terima kasih. Nikah. Oh kudu ngono kuwi toh. Ya iyalah, kan aku cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Iya udah deh. Terima kasih ya buat pesinnya semua. Mbak Yosi sini dulu dong. Gimana kabarnya ada? Yo foto yo. Oh wedo-wedo enak ketemu. Kamu tadi datang jam berapa? Kamu jam berapa? Enggak. Tadi tuh macet sekali. Masa sih? Iya. Kamu lewat jalan apa? Aku lewat jalan tol. Sama sih, aku juga lewat jalan tol. Kok kamu bisa macet? Aku kok enggak sih? Karena tadi tuh habis mudun dari tol itu Aku ya. sempet ada sanhorok. Aku juga lewat jalan tol. Di Malang ini kan ada Aku itu. juga lewat jalan tol. Di Malang itu kan dominannya kan ada sanhoreknya di Bukan sini. sanhorek. Makanya itu macetnya gara-gara Iya macet ya sanhorek. tadi juga macet ya. Aku sedih banget Macet tadi. Aku sampai Kan 5 jam. Aku kan jadi kayak gimana gitu. Tadi arek-arek juga belum makan juga. Jadi ini loh. Tadi aku juga macet. Aku macet. Gagasan aku. Iki awak dhewe wong telu. Ora wong loro tok. Aku iki nak pengen melok. Aku juga macet yang ngono aku digagas.
Iya toh malah dok meneng iki. Ngapain sih? Padahal aku mau alasan lu pokoknya ngonoan. Kamu krik-krik banget sih. Iya sih. Orang ini pembincangan wanita antar wanita. Berarti aku nggak boleh ho. Kamu kan lelaki, kamu lelaki atau kalau masih kami terima. Ayo, Pak Lurah, bejeng rapat tembuti Pak, kalau tak derek Pak. Nah, aku tak berbicara dengan Pak Lurah kan pada sama-sama lelaki. Memang kamu lelaki, memang kamu cowok. Iya. Piye to aku wedi malah omongan karo wong iki. Lah aku pasamu apa wedok? Aku yo lanang. Masuk lanang. Ya sudah, gak mau aku bicara sama laki. Nek ra percaya kan lho, kamu sing wis ngambung aku iki lho. Lho. Nang guri iki ngene. Aku seneng lanang lho, aku seneng lanang lho. Oh iya, hati-hati mbek kalep. Kalep medeni kalep. Alpin kancaku Pin. Ambung sithik Opin. Ngono ya ra? Pembohong, kau pembohong. Mbak Yosi ya, gimana? Terima kasih ya Mbak Terima kasih. Yosi ya. Nanti nyanyi lagi ya Mbak Yosi ya. Iya, terima kasih. Ini ki nak bojoku langsung tak bacok ndase. Bu. Ini delalah yo bosku dadine kula nggih mboten mantun. Kita panggil Ya. ada Mbak Afi. Oh, dengan adanya kayak gitu. Iya. Oke, ini kita selanjutnya biduan berikutnya ada Mbak Alfi. Mani, Mbak. Iya. Beh, si Dene Mayang Kerang ini kabeh, Mbak. Aku yang salah jalur ini. Mbak Afi. Iya. Sudah lama kita tidak bertemu Mbak Afi. Apa kabar? Kabar baik. Telek. Kenapa sih? Iya, nggak asik gitu. Kamu itu nggak asik. Besok-besok jangan itu ya, manggil MC itu. Iya. Nggak asik dia. Ki piye to tak kira Mayang Kerang penyanyine anggun-anggun lembut malah ki ngene kabeh kok. Berarti aku harus mengikuti kayak yang itu. Bisa diam nggak? Tak pateni stok-stok. Kowe. Kowe yo ora galak kono. Ayo kita nyanyi, tadi Mbak. requestnya dari Bapak Lurah. Iya. Tadi ada Sinarengan, Lamunan, Kalih Welasku. Lestari, Sabar. Sabar. Oh, kita nyanyi sabar ya. Iya, karena kita itu sabar. Pak Mriyatan bakul rondap sedak-sedakan. Tak rondap ya wong loro iki. Apa itu rondap? Apa itu rondap? Aku tahu rondap itu yang diminum terus ada jahenya itu. Wi ronde. Ronde Lewi. Ronde itu perempuan yang sudah menikah terus putus. Rondo Lewi akeh nomahku. Ya ampun. Akeh Lewi nomahku. Ini dikasih Mbak Niken ya. Rondo itu yang menggelinding terus itu ada mobilnya. Rodo. Masih dumu, Mas. Lah yo muncrat iki lho. Teles loh, Mas, ki wis kudanan. Itu setting spray namanya. Ambune piye ta ambune? Badek, basi, bacin. Aku lagi 2 minggu gak sikatan. Lah pokoknya sikatan biar aku lho ning kamar mandi balik di sore nek cengkale lawang. Lah iya. Balik di sore nek kancinge nguyo sidene tak ganjel sikil. Ada mana yang gak kamar mandi balik di sana? Kowe sing kanan, sing kiri renek. Waktu nguyo tak kene lho. Ngono wedi konangan kok. Lah iya ndak niat celanamu teles loh, Mas. Gak aku nguyoi seng. Aku yo kaget to. Terus? Abane muni. Terus, Rang tang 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 tang. apa ini? Bareng arek mburi dhewe apik kan. Apa? Tang tang. Ngono. Oke, langsung kita kasih pamundutan saking panjenenganipun Pak Lurah wonten. Mengandung gas nih. Sabar. Sabar, kita roll dulu, Dara. Ya pakai roll. Ini toh. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak ubayake mbuh kepiye carane.
nek 1 meter kotor gak usah ngono kuwi deh Mas. Nek 1 meter kotor gak usah. Wani piye jenane? Aku pengen kau ning TV-TV dansa sing apik ngono iki yo anggang yo ken ora kok langsung kok kabruk kok mbelek. Kayak aku terima semene. Menghayati Lah aku Mas. koyo kesempu ya wit bayuk ngono. Oh dilokne wet to, dilokne wet, dilokne wet Mas. Ayo ayo. Ngiki. Lah iya. Wit Ya. kan wit pring kan cilik langsing. Oh. Pring. Oh wet. Ngerti pring ora? Pring Bambu. ketek gua. Bambu ngerti ra? Ra. Kuwi cilik ramping ya Pak ya. Iya. Pring. Ora kuat. Lah iya, nek pring. Jate abut Pak Gudi. Langsung saja, sabar, sabar, bar. Ada Bayangkara campur sari. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Bayangkara campur sari. Nika Sandri Family terima kasih. Oke Anissa, Oke. ada Sila. Terima kasih sayang. Terima kasih baby. Ada penyanyi satu kali lagi. Oh, masih ada satu kali Iya, lagi. kalau ini dia itu, Kayak iki. kalau ini dia itu, kalem enggak? ya lumayan kalem sih. Kalem ya. Tapi ini kalem ya, aku seneng kalem. Iya, ini kalem sih. Ya, muga-muga kalem. Muga-muga kalem tenan iki. Ya, ya kalem. Ada Mbak Putri, halo. Halah, tak kira yo kalem tenan. Malah nemen. Aku kalem loh mas. Oh, yo iki enek pere ketoke. Ngene. Mbak Putri, iya? Apakah kamu tadi duduk di situ bosan? Iya, aku bosan sekali. Kosong ya apa? Ya iki apa? Ini dia namanya bukan Putri Lope-Lope. Putri siapa? Putri CEO. Oh, dari PT Naga apa itu ya? Dari PT apa tadi kamu? PT Nagasari. Dari PT Guna-Guna ini. Ki PT ndi rene Nagasari enek lontrong bareng ki kok ketoke. PT Guna-Guna dia. Oh, PT Guna-Guna. Ya, aku sedang menyamar ini menjadi biduan kita ya. Iya. Oh, nyamar. Aslinya nyamar. sih aku juga itu Putri CEO juga. Alah, we anake Wiwin kok arek Putri CEO. Loh, kamu gak tahu. Lah, we ki anak sapa? Bapak aku itu dia menyamar. Oh, menyamar. Dia menyamar jadi sopir elep. Iya, kamu gak tahu. Iya, aku wis roh. Aslinya dia itu bos. Oh, aslinya bos. Iya. Kamu tahu bos apa? Bos apa? Bos jaranan. Oh, iya. Iya, aku Putri CEO bos jaranan. Kamu PT Mayangkara original ya? Iya, Oh, kamu kalau bapak kamu aslinya bos apa? bosok. Bosok toh. PT apa ngono lho? Kok gitu? Enggak maksudku Mak- bos oke gitu kan jadi bosok. Oh, bos oke. Iya, bos oke. Kalau dibacakan bosok. Aku juga punya PT. Apa? Apa? Emang lo seret tukang drum lho. Emang PT ku apa, Lek? Masa sama PT-nya sendiri tidak tahu. Teko iwo kok. Aku mau di PT ning Kediri mung PT apa? PG bagian lapangan tebang. Malah Oh itu PT kamu. Ih, jelek Ancen aku sekali. Iya. PG pabrik tebu tapi aku bagian tebang. Ya serah masalah lah, tak syukuri aku tukang tebang tebulah. Monggo Pak, enggak ngersake. Apa? Buru Bahasa tebang. tebang tebulah. Apa? Kamu itu orang blora ya kamu. Makanya kalau ngomong pakai lah. Iya lah. PT tebulah. PT tebulah.
Bu, sesuk. Apa? Aku ngapong nih orang. Tadi itu kita mulainya jam berapa sih? Jam setengah Ini 9 tadi kan? mulainya jam setengah 9, iya Iya betul. jam setengah 9, jadi kita buyarnya jam 12 aja ya Pak ya? Oh iya. Oh iya. Dulu wae mosok jam 12 pas diluwi. Kula luwi nggih Pak nggih, 2 detik. Berarti 00.2 menit, Ora. 2 detik. Oh iya. Tadi kalau saya harus bar. Monggo. Ini dikasih permintaan lagi apa koleksi dari Mbak Putri? Itu, CEO. tadi ada permintaannya itu dari Pak itu. Pak siapa Pak Lurah? Pak Lurah mana itu? Pak Lurah Permintaannya itu tadi lu mana? Pak Lurah di depan, Pak Lurah. Duh, nanti mang Gimana toh Mas? Ada lamunan, lamunan Terus juga apa ada lagi? kali welasku, Lestari, sinarengan. Enggak Lestari enggak. Mana, Bu? Lamunan, Sinarengan. Oh ya sama kali 4. welasku. 3. Lamunan, Sinarengan, Kali welasku. Kali Welasku. Nah, yang udah Oke, dikasihkan kita juga. kasih permintaan, 3 permintaan itu ada ngamen papat. Kok beda konsep? Piye to iki ngawani kok malah liyane iki? Gak oleh. Ya oleh nggih, pun. Aku kalah bener yo salah, apa nek salah double. Iso coba ngamen papat yo. Bisa. Coba refnya dulu. Ayo pakai ral. Ral, ora. Oh yo. Galak grup kene iki. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Jangan membajak lagu larangan negara. Sinarengan bersama Mayangkara Music. Tresno ki karo Gandhe Sutresna to. Pak Iken, Ya. acara malam hari ini kita syukuran sumber Ya. untuk mengupaya penyebaran informasi. Ki sik le. Nah ini upaya penyebaran informasi pelayanan kepada masyarakat melalui pagelaran seni dan budaya dalam rangka menjaga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Nah, jadi hilang. jadi malam hari ini juga untuk menghimbau untuk masyarakat Ya. biar kita juga mendapat hiburan, tapi juga ini menghimbau masyarakat agar tetap melestarikan budaya
untuk juga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Ya. Tadi ki acara iki ki ora mungkur seneng-seneng tapi juga untuk menghimbau masyarakat. Ngaten nggih Mbak Diken nggih. Iya Mas Silo. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kunjuk panitia ingkang sampun nderek ndugaken saking Mayangkara Group Campur Sari. Iya Mas Silo. Ini gimana Mbak Iken? Masih Mas ada Silo. permintaan atau mau dikasih koleksi? Ya, itu tadi permintaan dari Pak Lurah sama Bu Lurah sampun dipinanggani. Nggih. Mas ya orang kudu kabeh sing penting wis dipinanggani. Sampun diaturi, Nggih. mekaten matur sembah nuwun saking permintaan Bapak dari Lurah. masyarakat jajal boleh. Oh ya, ini yang dari kiri panggung kira-kira mau minta lagu apa? Cita saya. Cita Apa, Pak? saya dinyanyekne ya wis ngomong sinarengan. Rindu. Uyuh, putih berbulu. Ken. Jaranan. Jare trisil kon jaran. Wah, yo apa kan dadi jaran? Iki mau kiri panggung jaluk bukit berbulu. Bukit berbulu. Iya. Bulu yang indah. Asoy. Di sana kita selalu datang berdua. Memadu cinta. Bukit berbulu. Alah keri bulu. Masa kering. Ya bulu jerabut keri. Dikasih yang mana? Ada bukit berbula. Juga berbuah ya. Berbulau. Juga ada gerigis dari kiri panggung. Yang kanan tadi minta apa? Ayang-ayang, kita kasih gerigis. Oh, ya. Ada sekarang jam. Tenang, Enggak, masih panjang. kan biarnya itu jam Iki setengah 12. Rampungnya santai solar kok Ken iki. Dadi yang tukang sonar entek joki neh. Awake dhewe nyampe blenger iki. Kita kasih lagunya yang ada kotak. Oh, yang ngaplak. Ya. Oh, boleh. Ada geri. Oke, kita kasih. Ada Mbak Yosi. Permintaan Ada Mbak dari Afi. Oh, semua. Iya. Oh iya. Kita kan semuanya kompak. Iya, Kompek ya, Boh. Kompak. Kok kompek? Ada Mbak Putri dari CEO dia. Ya. Nanti pernah kompak ya. CEO Kompak apa? Ubu Ungi. Kompak neng. CEO Ubu Ungi. Ubi ungu. Ubi Ungi. Lah. Ubu Ungi. Ubi ungu. Ya, Ubi ungu. Wah, Ubi Ungi. Ubu Ungi. Ya. Ini Mayangkara selalu menampilkan spektakuler. Malam kali ini Sama menampilkan. ada orang sinden Mayangkara masih semuanya. Musisi Mayangkara beserta gamelan masih semuanya. Nah, ini Kita kok tampilkan ada jaranan dari Golok Grup Mayangkara. Ayo, ada jaranan. Yo aku merasa kayak TK besar to iki. Semoga katuran pagelaran jaranan saking Mayangkara. Siapa ngangkon? Mbak Afi jaran, Mbak Putri jaran, Mbak Yosin jaran. Niken gandongan. Kowe bagian ketekane sil. Ki opo aku sing apik ngono kan. Ayo dah. Ayo. Aku sonto elek terus kok. Kowe iki kok. Ayo, mirip to, mirip. Aku sing apik kene kan mosok iki. Wis manut ora? Ya Allah. Bayaran ora, mulih ora. Ya wis manut ya. Elek terus aku. Walek munyo. Walek kowe keri. Iki jaranane metu lho.
iki gelem dijak soro MC yo lagi iki ya. Iya sih, iya sih. Ben, Aku seneng kok jeneng ngene iki. Soale ben. bene. Soale Mas Bambang iki kadang kira gelem ngene. Ora gelem pancen dhek Sing jarane kaya awak dhewe to. Mas Bambang iki kaya meneng ae ngono lho. Pancene kudu ngono Mek kuwi. kaya ampane iki jahe iki kaya ket mau effort banget ngono lho. Tenanan. Tenanan carane kerja iki dhek ora rugi, ora tau dijak Mayangkara gara wis suwi ya. Biyen kan melok Mayangkara. Biyen kan tau melok Mayangkara tapi kan ora MC to. Lagi iki kan dhek MC gendang. Aku wis ngene-ngene iki ditambani apa piye aduh brambyang. Lha iki wis marino. Aku ora ngomong. Yo ngono ya ora tambani. Kok iso mangan son iki? Mangan. Mangan. Oh mangan. Mangan tiba. Oh lah mangan. Enak luwe. Luwe. Gedange wong kene sepet. Luwe. Oh kleru. Mulane gedang. Luwe. Oh luwe. Iya. Salah ngesane. Demite ra tau mangan gedang ya ngene iki. Nih, sepet, mangga sepet. Gedange cek sepet neh. Oh, jek sepet nih. Masa kok sing sepet to gedangnya makan ora to jane ki mau makan. Walah, lah piye mbukane bungkuse ya lha iki. Iki lho jerone, dilepeh nih. Man. Lah. Diulu. Ayo ora leh diutahne. Diulu. Ayo. Kendang ditekne aja lo. Nanti dimarahin mama lo ya. Ya. Harus dihabiskan. Iya ya sak kulit Eyang jaluk mam. Piye. Mas. Aku ndelok ning YouTube Mas Bambang gak tau dijejeli gedang iki. Gene sing MC aku terus dijejeli gedang kaken. Dadi spesial ngono kuwi. Tapi ras dadi. Ngombe. Iki lho ngombe. Kok ngesane ya Mas. Agak demo jane ora tega. Lah yo mesakne mentok. Ngesane. Ado-ado ninggal anak bojo anake cek cuwilik. Anake sik cilik yo Allah. Anake cek cuwilik. Kok kaya terani ayang. Mesakne. Jarine ngombe. Jare ngombe. Jare mie to. Iki penyanyi sing gak nganggo ngene kene. Kene. Apa grucuk rek ku pikiranku. Oh mimi. Tenan yo. Tenan. Iki pasti walah. Iki masih yo lah ngesakne. Mesakne tenan. Yo lah yo ngene iki lek suwi ra tau ngombe yo ngene iki. Kok paling ngelak tenan bocah. Pak. Enten arit mboten kula kersane dibacok sisan. Pundut Oh gelem dibacok gelem. Lah kuwi kok ploro mati halus. Oh dibacok cak dibacok. Guyon. Ora iso guyon Mas ning kene. Ning kene ora iso guyon. Ora iso. Guyon. Ora iso. Gawe tenanan kok guyon. Apa men jaluk piye? Iki gawean tenanan kok guyon. Sik, nak. Mayangkara iki galak iki. Nak wong wedok ora apa-apa. Lha iki wong semene iki rada terus suaraku. Tak trewani maju. Ora guyon aku guyon tenan sumpah. Iki grum apa? Campur sari kok gali jane kok do galak men. Lah ora ngerti Mayangkara lembel lewat alas. Enek begal dibegal genti karo Mayangkara. Oh, Niate begal Mayangkara tapi malah mbek cacah dibegal genti. Heeh. kowe pengen roh gendrone sapa? Coba. Iki lho. Oh, kuwi kok. Ya nek bakal tahu dibegal kok bojone trimo Lah duwe. ora ngerti, iki wani gara-gara apa? Ya gara-gara iki. Apa itu? Ora ngerti, iki muridé Gus lho. Ku sapa? Gus Gendeng. Ayo mendem. Rene tak omong. Kuwi ngono sirup kan. Kowe iki ngene tak omong kan. Aku iki to kan sebagai kancamu iki jane wis ngandani. Kanca-kancamu iki Dik, ini lho mari tanggapan saka Boyolali. Wis tak elingke do mendem lho kan. Do mendem lho. Tak seneni aku. Terus? Lah iki maksudnya mergawe do mendem iki arepe piye? Terus. Tak seneni. Terus. Lah iki kok malah anu setia Mas Trisir. Aku ditawani malah. Aku gak gelem ta biasa. Emoh kene ada diri. Tawani. Kowe kan melok nyeneni. Dadi Lah yo emoh aku. teges ae. Teges apa?
terus? Wong aku mau saatnya neni kemeng aku yo mau wontem parah aku. Padha ae tadi. Rumah satu. Padha ae kadung dino tok ya. Cacah wis tak omongi. Ora usah mendem. Heeh. Nek arep nek munggah panggung ora usah ngono-ngono kuwi. Heeh. Elek pisan. Nah, Mereke wis tak omongi, lek sir mendem njaluk duit aku tak wae tuku sing larang sisan. Iki padha ae. ya ngono padha. Nek terima ngono ya harga diri to, Bos. Bos sayang kara. Sayang kara lho. Ngono wi ngomong redis teh. Aku kok tekono. Pak Lurah tak jalukne. Jaluk lurah. Ya. Enggak Kak parah. Iken. Ya. Ini gimana masih ada permintaan? Sekarang kurang berapa menit lagi? Mayangkarai on time. Jane jenengan imbu gedang sak lirang ngono tak imbu sak jam Pak. Dua teh iki. Heeh, wis kono kan. 23 titik Titik. 12. Oke, kita kurang satu lagu lagi. Masih satu Ya. lagu lagi nih kan. Ini kita satu lagu-lagu lagi. Ya, satu lagu bersama Didu Soltisil. Wah, kia pun jadi bisa diken. Lagunya apa? Lagune kita pakai lagu yang hot-hot. Aku rapi, aku kenal cowok. Kenal cowok, irungnya rada sempok. Setengah tua, iki awak lagi bosok. Jelek sangu karo simbok, pengen nyambel renek lombok. Dasku jeblok no tembok. Dan sisan. Ya, Ayo dikasih ngamen berapa tadi? ngamen 12. 4. 12 dikurangi 6. Oh, 6. Piye oke? Dikurangi 2 lagi. Iki kan Ngene urung kok. Saya sabar dong makanya. Semoga nika kantun setunggal tembang kalian kata-kadang Mayangkara campur sari. Semoga. Mayangkara campur sari. Kita gak kembang hormatan dumateng panjenenganipun Pak Camat nyuwune setunggal malih versine horeg. Oh ngaten. Nggih. Nggih. Napa, Pak? Lia Monika. Ya Monika nggih, Pak nggih. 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 Nika paringi bonus tunggal ngaten nggih. Bapaknya sampun. Jenengan sampun apa dereng lho, Pak? sampun. Oh, Pak Lurah. Bapaknya jenengan dereng nggih, Pak nggih. Bapaknya meringis ngono. Napa, Pak? Oh, mobil kunci mobil mboten, Pak, mboten, Pak, mboten. Kon gadek niki kan. Mau. Nggih, semoga katuran setunggal bonus malih saking panjenenganipun Pak Camat Horeg. ingkang disuwun versine horeg. Cah cilik-cilik demong aja dolinan gamelan bengi-bengi kok. Semoga kalian kata-kadang campur sari Mayangkara niken sang lindri. Semoga. Oke kita yang ada dia Monika. Terus spesial buat teman-teman semuanya buat suara jiwa-jiwa dia. Oh. Oke berarti Ya, coba. Aduh. Jatuh cinta ke saudara orang jikari sang putri raja pakai
Timbang carane ucap cinta. Bayangkara. Bayangkara. Bapak silakan buat yang silakan. Oke, oke. Mengucapkan terima kasih banyak Pak Lurah. Terima kasih banyak buat warga yang ada di sini. Terima kasih. Ya ini Pak Iken, kita keluarga besar dari Mayangkara Campur Sari Ya. mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia juga Bapak Pak Lurah, Pak Camat, sedaya ingkang boten kula sebat setunggal bonggo setunggal. Ya. Nika kula kalih panjenengan sak grup Mayangkara nyuwun pamit. Mbok Ya. bilih wonten kelintah-kelintunipun kula minangkani wakilipun saking Mayangkara kalih Mbak Niken ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ya. Saking kawula billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.